Persiapan. Persiapan nih. Persiapan nih, budal nih. Madang geden. Kesing sibuk. Ngono ku dipadakne to dihias to. Lah iki ki udah ahline. Jadi aja-aja ungu tok. Ijo, ungu ijo ngono. Zigzag ngono kelape. Mang yo zigzag. Anu to Ri, ngomong tok. Lah aku nek demek kuwi kok kena minyak ya lek ya. Waya kena minyak ya minyak, iku minyak wangi ya minyak wangi. Waya anu ya anu. Kena minyak. Ya buat sekal ayo hijau-hijau ae. Rajine kan hijau, kan pink, kan putih, berwarna-warni pelangi. Lah No, siap. cari hari no. Gak Ngomong bisa. pak lo. Bingung daerah samudra rek. Dele. Ada lagi wis overload ya. Heeh. Harus si songo terus dikasih. Diomongi kok. Asline wik anu kok gak sabaran asline. Kaget piye nak kelas sabaran? Udah tahu. Nanya. Ngono ae wisan. Kamu krete. Enggak, minyaknya koratan, Bang. Jalan. Nah, wis bener. 200. Sle. Dek atese bar Jumatan. Bar ning gemblung atus le, ngece lo. Aku kok gemblung mau subuh. Ya semua jenenge nang ndi somo. Kayak ngono, pas ngono makan sok gak semua. Pak. Ora krasa ya. Jadi guys, sepasaran. Ready. Jadi. Halo. Lho, iki gak ketok wis. San. Selebritis. Cantik. Ya ampun, bocil-bocil baru kelihatan ini. Persiapan OTW. Nang ndi, Mas? Alah ning lor kono lho, Mas. Pinggir kali iki lho. Lor kali. Ini kali. Pinggir kali. Yuk kita meluncur. Ya. Kok kan kono ya, Mbak? Apa kae ben gawe bajine dhewe. Apa kae? Lah kok mbok kayak kono program kono. Oh, yes lebokno kono. Iki yang mlayu sisik. Aku ra ono sik. Ya, just kita OTW. Aku budal dhisik, kowe budal dhisik ya? Terus boloku sapa? Ya aku ning kono sik. Tinggal sik, tinggal sik. Dadah. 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 Rono sik aku. Heeh. Gue mata. Guys, kita lanjut gas di lokasi berikutnya. Di lokasi ngunduh mantu. Kita mau nusul Mbak Ira, asisten pocokan genteng. Guys, semangat hari ini. On the way karo Bos Molang. Sedap. Umum pokoknya ya terus. Kita meluncur ke lokasi guys. Kerso lelenggahan Anes Remi lampah itu bocoro paharyan
Ngakos Titi Purnami Gati. Sampai lokasi. Masih anu sing iki kok padha kae ya sirupe. Sirupe kok sipot ya. Wong silur ki lho inang karo ini. Ya teh. Karo si Dele kok sipot ta. Ya teh. Kendor ta. Asam. Kalau pria asik guys hari ini. Iya. Datangnya temanten Saribit Dinarun Kubeling Surga. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya, ini lo Padang kok ya. Ya. Kakak Audio. Ngantuk deh iki. Kayak ibu DW. Iya, bebas. Arso Temanten Saribit Sirpo Kamalung Sangiro Panjaya Sangguang Laras Moyo Ngejowanta Moyo Moyo Larasi Sampun sampun rawuh Tiga sasongko tumegak kecanda. Temanten
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun. Suwuh brasta saking tekap olah Darmastuti. Ganggo triganggo durga mendak kala sirna durga basa rugi. Kenapa nih? Punten. Hamid pasang kaliman tabik tinebihna ing siku dendo cinaketna ing tirta aksama dumawao ing tawang tuwak. Alhamdulillahirabbil alamin wa binasta'inu ala umuri dunya waddin wa sholatu wa salamu ala asrofil anbiya'in wal mursalin wa ala Semoga adicara kabikak sesarengan kanthi wicaksana ing budaya. Sagunging para rawuh, Bapak Ibu sinedahan ingkang dahat winantu sagung pakurmatan. Wonten ing kalenggahan punika nuju ing Danta Ari Sukra Jenar sinebut ing ngakathah Jumat Pahing katiti wonten plethek ing Surya kaping 21 November warsa 2020. Pepundhen kula panjenenganipun Bapak Suwono almarhum sekalian Ibu Suminem almarhumah nedya kepareng badhe jumangkah junjung jejeking jejibahan luhur ngentas pitulus mahargya Sunta Hami Waha Siwi mahargya Siwi kapur wagan saking jengkaripun Sriatmaja pinanganten putri ingkang konjem ing Bantala sarwi muncupaken asta sumungkem sumembah mringarsaning guru nabi ya guru lagi sejati. Kang Mas kula nyuwun pangestu panjenengan Kang Mas. Iya garwane Kakang wong ayu. Ora ana wanita liya kang ndak tresnani kejaba mung sliramu Yayi. Kepara ayo ndak kanthi sowan mringarsaning Rama lan Ibu. Mestuti dawuh panjenengan Kang Mas. Ibu panjenengan minangka sulih saking ibu kula. Kula pun nyuwun pangestu anggen kula omah-omah kaliyan garwa kula mugi pikantuk pangestu lan sakinah mawaddah warahmah Ibu. Iya putraku wong bagus, putraku wong sigit. Pun Ibu mangestoni anggonku mangun bali wisma kelawan garwamu. Ndak pemuja pinaringono sakinah mawaddah warahmah ayem tentrem sepuluh rezekimu yoger. Inggih Ibu, matur agunging panuwun pangestu saking Kanjeng Ibu. Kula tampi asta kekalih kula pundi wonten mustaka mugi dados jimat pariping paripurna Sriatmaja temanten sarimbit nindakaken sugeng mringarsaning Rama lan Ibu temanten kakung
laju kapratitisaken nindakaken sugeng mringarsaning Rama lan Ibu temanten putri. Bapak kula wedis ingkang sowan Bapak nyuwun pangestu panjenengan saha lepat diagung pangapunten dereng saged damel bingahipun manah panjenengan Bapak. Iya nyongger putriku wong ayu Wedis Setia Trinurvika pun Bapak mangestoni anggonmu omah kelawan garwamu kepara tak bakali puja mantra brata triprakara wajibing putra ya kuwi sumembah bekti mringarsaning Rama lan Ibu ping pindhone bekti marang sedulur tuwa genepe kaping 3 tresna asih marang sedulur anom. Kawusa duminampi sowanira Sri Atmaja temanten Sarimbit Rama lan Ibu sumedhoting wardaya tan bangkit sinayudan satemah kalus-elus pamidanganira temanten winiwir-niwir ring maneh dahal kembul sesarengan mangku werdi manunggaling cipta rasa budi lan karsa minangka marganing mulya wondene sekul ingkang piniji menika sekul ingkang awarna jene utawi kuning mangku werdi lambanging kamulyan lambanging kabagyan tumrap dumateng temanten Sarimbit madyaning boga jenar utawi nasi kuning sampun manunggal raos manis asin gurih wis nyawiji hamengku pralampita Sri Atmaja pinanganten Sarimbit gesang nuju bunga nuju susah sampun aprasetya linampahan tiyang kalih. Tahan dulu teman-teman berdua, diambil gambarnya 1, 2, 3. Oke. Paripurna nindakaken dahar kembul sesarengan laju kapratitisaken ngunjuk tirta wening sesarengan tirta wening katelah tirta marta tirta wis ngarani marta panguripan gesang bebrayan jejodohan kedah linambaran niat kang wening mewah kekudanganing para winasis enggal-enggal pinaringana golek kencana kang bisa tata jalma nenggih putra minangka tetang sulit katresnan jati rerengganing Bani Wisma katur dumateng paguyuban Sinoman Nudi Utama atur pasugatan dedaharan ingkang angka sepisan saged kapurwakan hangambali atur dumateng paguyuban Sinoman Nudi Utama dedaharan ingkang angka sepisan saged numpak ganti numpak elep ngancani Pak Dodi. Aku melewat kono apa lewat dia mau lewat jembatan. Bener kiri, tapi tadi kamu tadi bumbungnya gak ada lewat sebentar. Aku ya lewat kene aku mau dicek. Berapa kencang? Iku berarti aku cek. Bisa. Ya aku ini nak malah nak krebet. Lah kok kok mulai nang sapa? Ya kasih dong.
Lah kan nak jelek kok, Mbak. Ora ono. Sama ini sama. Yo, ini.